urip ngoten ya Mas. Pun kula ikhlas mawon Mas. Ikhlas lahir batin Mas. Temenan apa mboten Mas? Nggih temenan Mas. Saestu. Itu Mas. Ngono niki jenengan kula ajak madang mawon pripun? Pun kersane kula niki buru-buru Mas arep antuk ya Mas. Temenan apa mboten Mas? Iki pun kula ikhlas Mas. Nggih pun nak Soalnya ngoten mboten hak kula nih. ngoten kula paringi ketunama nggih Mas. Mungkin iku jenengan nek ngomong butuh bantuan kangge kula niku jenengan mriki mawon. Nggih matur suwun lagi Mas nggih. Nggih nggih. Kula balirin Mas. Nggih nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Oh iya. Masih mau kayak sopol? Nih kira Pak, dewa masih balik ke dompet kula sing wingi kan